Rasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pokok siji sing sedo wingi jenenge sinten? Sing sedo RT 8 wingi. Jenenge sinten, Mbak? Sinten? Bu Suci. La khususon liruhi almarhumah Ibu Sudini. Allahumma ghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha waj'alil jannata maswaha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha wa nawir qabroha wa jengal qabroha raudhatan min riyadil jinan wa la tajngal qabroha khufratan min khufarin niron wa ja'alha min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa ja'alha min ahlil jannah birahmatika ya arhamar rahimin. Laha al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wingi niku rak donge dilayahi kon nyolake. Ning lewate WA gek kula ki anggere bengi tekan ngeten iki ora nyekel handphone. Ora buka handphone, gue buka nek wis lampungan jam-jam tengah 7 wae lagi nyekel lagi buka. Lah kula buka, waduh lah. Nek jam ngeten niku lewat WA kanca-kancane mawon ora lewat WA kula lah. Kula ora tau buka handphone kok yo. Wong kula iki handphone ki ora tek pokok ngono lho masalah. Nah, kula kan santai masalah handphone. Lah yo mbalesi sapa nek kaya kula niku. Nek mburi kae cetha pokok, mburi kae. Mula muni pokok lah nek kula. Lewate kanca-kancane iki terus omong kula ya. Nek esuk ngeten lho, liyane. Dadi sok lewat kanca utawa ya nika kertas nika terkiri-kiri iki nggih ta. Malah cetha waca ya. Nek lewat WA diapura kula sok ora buka malah. Aja nek WA-ne jenengan nek kula iki wong WA-ne wong liya wae ora mesti tak. Bismillahirrahmanirrahim.
walau ro'a lan lamun weruh sapa Yusuf hasanaki ing kebagusan panjenengan wa jamalaki lan ing kecantikan panjenengan wa sofa alauniki lan kemulusan kulit utawa kemulusan warna panjenengan karena iki dilane ya Zulaikha niku kan anu glowing bening kae lho. Lah niki sofa launika niki nek makna sakniki glowing bening. Dadi resik warnane. Makara iki makara. Mongko iki ora bakal tetep lahu kedue Yusuf apa kara rudaunika apa kara utawa kira rudaunika tetepe apa niku daunika dauniki tetepe bleger apa ya jenis-jenis kesempurnaan kecantikan blegere wong wedok niku niki pelayane utawa istilahnya ya sing pendak dina nderekke ngladeni Zulaikha le omong ngono kuwi. Ndoro ayu tenan wis upamane ngono. Le omong ya nek cara Jawa ndoro ayu walah upamane Yusuf niku wis weruh jenengan, weruh kebagusane jenengan, kecantikane jenengan, kemulusan glowing beninge jenengan. Oh, tenan. Wis, nek cara bahasa sakniki wis mesti langsung ngelesot langsung ngelesot maksudnya ya dangkik mlaku nggo dengkul iso nyerak jenengan tenan mlaku nggo dengkul iso nyerak jenengan makara lahu kira rudaunika kagum dengan kesempurnaan kecantikane jenengan wes nggawa kembang le mlaku nggo dengkul. Nggo kembang kae le mlaku nggo dengkul. Tekan ngarepe ngene iki dipersembahkan ngene iki. Wah. Ya ora tobat. Ning nek ngono kuwi kok ning ngarepe iki disampluk. Sampluk tenan munggo iki kembang go apa? Duit nek iki kuwi kok kembang. Wasalahe nek sing model ngono kae kembang ki simbol. Dadi dikeki kembang ki wis paham secara jiwa kuwi simbol, simbol cinta, simbol keseriusan, simbol memang benar-benar mengharap ngono kae. Mula nggo kembang dulungke ngono kae. Gek kamangka langsung dekluk neng ngarepe terus ming nganggo dengkule kae. Wah wis. Wangun kae nek iki. Iki le ngomong pelayane, le ngomong sing pendak dina ngupakara ngladeni Zulaikha. Di pelayane Zulaikha kuwi omong ngono kuwi saking dene le ya kareng ya pelayan piyek-piyekno ya anu to. Napa jenenge? Ngalem kaya mosok nyacatne ya dipecat. Nek nyacat ya dipecat. Mula ya dalem. Tenan Ndoro Ayu niki iki ming teko Yusuf rong weruh jenengan. Jenengan mah wis weruh.
Hai Zulaikha ya wah jan kebayang-bayang ra ilang sih. Aku mlaku nang ndi-ndi iki weruhe ming Yusuf lha muni ngono. Ngenani aku mlaku nang ndi weruhe Yusuf. Ngantek weruh bojoku kowe kok kaget anak Yusuf. Wingi kae nang pawon saking dene le weruh Yusuf arep ngangkat ceret kuwi kleru ketel. San. Mosok Zulaikha yo ning pawon. Iya, semeng-menggok iki jenenge. Fakolat. Mongko ngendika takon sapa Zulaikha, wa kaifa iku kepiye zalika utawi kang kaya mangkono. Nek bahasa kita Zulaikha jawab pelayane, tenane. He. Le omong ngono iki tenane. Nek bahasa masyarakat walaupun pelayan kan le nyeluk tetep biasa. Tenane Mbak, mbok yo aja omong ngono kuwi tenan ndra. Fakolat banjur jawab sapa pelayane jawabe iki makani minal amwali makani utawi panggonane panjenengan makani ninggonke panjenengan ni ing kula minal amwali saking pira-pira bondo. Nek cara bahasane awake dhewe lho, lah nggih tenan to Ndara. Wong sing jenenge kaya jenengan iki wis bejo kemayangan seorang perempuan sing keragatan kanggonan bondo. Ngendi ana wong wedok keragatan, wong wedok kanggonan bondo ya mesti sempurna to. Rong seminggu angger pokoknya seminggu 2 kali pertemuan senam body language. Jadi seminggu ki sename body language, body pembentukan body kuwi pindho apa ora? Wah wis. Ayo seksi bangkeane kene iki cilik kae dadi iso apik kae. Seminggu senam pindho di bangkeane cilik bokonge gedhi wae. Wangun tenan. Bayangkan tak nggo nerangke iki. Tak nggo nerangke iki angel banget sih. Angel lho ngene iki. Wah niki bangkeane kae cilik bokonge gedhi. Munggah titik daerah dodo niku ya gedhi. Wangun tenan pokoke. Keragatan, masalahnya perempuan keragatan. Agak raine sak kulit-kulite mulus kae nek iki. Sofa alaunika niku mulus, sempurna sekali. Ora teng semboyot kae iki ora. Ya wis mbuh kaya kulon apa kaya kidul. Ning sing jelas ora teng semboyot. Mosok nggo kathok sing ana benike ra iso dibenikke. Akhire angger tuku pilihane ming sing koloran. Sing gampang. Fakolat mongko ngendika sapa Zulaikha khaza ini
utawi gudang panjenengan utawa gudang ingsun khoza ini utawi pira-pira gudang kekayaan ingsun iku baina yadaika ana ing dalem sandingmu fakhudhi mongko ngalapo sapa sira ma ing barang sikta kang karep sapa sira la hisaba ora ana wilangan iku maujud ngalaika ing atase sira wa umir talan diperintah sapa sira bi ikhdori ahlil banai kelawan nekaake ahli bangunan wal hindi sati lan ahli anu istilahnya ahli candi iki terus ngerti nek jenengan niku wis cetha kanggonan bondo sing rawilangan uripe berkelimang dengan harta kurange napa sing dadi karep panjenengan wis mesti keturutan Dewi Zulaikha terus ngendika gudang kekayaanku kowe ya ngerti mbak wong kowe pelayanku pendak dina esuk awan sore bengi awor aku yes saiki ngene wae kowe ngalapo bondo apa sing dadi karepmu wis njupuka wae karang dalem mongkok to njupuka wis nah iki lek ndolop pinter tenan ning yo teko sing didolop ana ha iya nek iki sing didolop ana ndolop kiwa tengen iki yo abab dolopen rak minta ababe tok wis mung ra ana apa-apane nek iki pinter ndolop nek pengen apa-apa jikoka dhewe mbak wis sak karepmu nek pelayane lha pinten ndoro sak karepmu wah wis lahi sabang ngalaika pokoke ora ana hitung-hitungan nek nggo awakmu ki ra ana hitung-hitungan sak karepmu ya wis ora tobuhan saking sugihe kok ya nek cara saiki ngono bojone Pak Prabowo kok ya bola PT-ne sing jenenge bisnise Pak Prabowo niku cacahe 11 bidang iki mualah bidang perkayuan, kehutanan, perikanan terus wae sapa-apa cacahe 11 PT iki PT wae duwite abrek-abrekan to duwite kok abrek-abrek lagi buka seblak wae duwite wis kokean kamu kok jan ming buka seblak wis duwite kokean mulih wis wani nyeblaki sing lanang dhewe wah iki mung karek jiko karo ngene kowe saiki tak kon Mbak tulung akono sapa ta sapa nekake ahli bangunan nekake ahli candi cara kasarane nek sakniki kudu ahli candi ning ahli sing gawe hiasan sing nang omah-omah gawe taman-taman ha niku kon nekake desainer sing gawe taman-taman nang omah kono uridu ngarepake sapa ingsun baitan ing omah yara kang isa weruh apa alwajhu wajah fi saqafihi ing dalem mbalike uta ing dalem sampinge omah wa fi khitanihi lan ing dalem jero temboke omah kama yara kaya oleh isa weruh fil mar'ati ing dalem wong wadon
almaskulati kang dianu istilahnya sakola iki apa maknane sakola iki ketok ya wira brajan ngidul titik di lor 40-an ae wetan dalan ya jejer si joli oh nek tuwek-tuwek ya ora kono kae sabane ngutah nom-nom karo ABG sakola wis pokoke nek tuwek iki mancasan ternyata dhek ngeten niku aku kepengin gawe omah ngomong karo pelayane aku kepengin gawe omah sing wajah dadi wajah niku iso diwirui saka dibalik omah kuwi utawa saka samping tembok nek iso ki njaba weruh jero weruh njaba utawa diwalik jero weruh njaba ning njaba ora weruh jero aku kepengin gawe omah sing ngono kuwi arep nggo nginjeni Yusuf kok ya iki critane dadi pokoke gawe omah sebaik mungkin ning ya kuwi syarate aku iso weruh njaba ning njaba ora weruh aku syarate tur digawe indah digawe pokoke nganggo berbagai macam bentuk-bentuk unik modern banget ya ora ning desa-desa banget ya ora ati asri sejuk suasanane iki suasana nyaman ora suasana mewah ning ya ora suasana rendah banget piye le gawe dadi semi desa ning modele kutha aku kepengin ngono kuwi syarat utamane jero weruh njaba iki syarat utamane dadi model riben njaba ngetke jero ora weruh lha wong sugih sak karepe le omong ta wong sugih kok ya iki bondo iki abrek-abrek kok ya jenengan rak terus engko ngarep dhewe ana embel-embel ngguhno aku sugih lha wis gak ngrungokke iki ngomong kok ngguhno ngarep dinggo kuwi mau dinggo nek Yusuf teko iso weruh Yusuf syukur iso nduweni Yusuf wis intine mung arep ngreka daya piye carane iso memiliki Yusuf Fakolu mongko padha jawab sapa tukang-tukang sak tenagane wong wis ditekake kok ya iki tukang-tukang sak tenagane nggih sing aje esuk wae ana sing melu kok iki melu glidik melu glidik iki Naam nggih buat tukang sak tenagane dicekel karo si anu Masulis wong kono pelaksana karo arsitek ngono kok pemborong agi umroh ora mulih-mulih wes iki pokoke dibangun kene dikedhuk kene nek cara mbiyen angger bar kedhuk-kedhuk wae terus bengine do penyuwunan nang kiwa tengen jogangane kae kita niku nek mbiyen iki terus do ndonga-ndonga do maca-maca saiki wis do lali Gusti Allah kok ayo bar kedhuk-kedhuk wis waton cemplung watu plung-plung tandiangi mbiyen iki etikane karo tata kramane apik tenan sih angger muni wis
sedina iki wedhuk-wedhuk dadi kabeh engko bengi mesti saurunge peletakan batu pertama iki gelare kloso lemahe dirata apik kae. Wes kayak dilalai ngepasi ketiga padang bulan terus do amaliyah terus do ndonga pokoke tolak balak men supaya mulai bangun ngantek dinggo niki slamet barokah karo sing do gawe ya do keperangan barokah slamet wasip tenan mbiyen jantop tenan arep gawe omah iki tata kramane ro Gusti Allah iki tenanan. Sakniki ora kenal ngono iki dasare ya saiki anu modele dicekel pemborong. Pemboronge ya gah nek kon ragat ngono kuwi nek ya ora abadi. Ora anu saiki iki. Wah iki langsung nangam nggih Ndara pokoke siap. Sesuai karo sing jenengan karepke gambare ngeten iki. Gambare niki. Niki pojok omah niki sisuk ana gazebo cilik. Nggih pojok omah niki sandinge taman. Niki sing mriki niki rada sela titik, tanduri wit pule. Nggih, tanduri wit pule sing ora gedhe rak cilik ning godhonge wis ngrembuyuk kae. Nggih. Terus pojok nika kula gawe taman sing anu, templekane pokoke anggrek. Nggih. Anggrek bulan. Setangkai anggrek bulan ngono kae. Nggih. Pokoke beres, gambare kaya ngeten iki, dadine kaya ngeten iki. Wah, mantep pokoke oke siap. Nek iki ditawani mesti terus omong, entek pira? Wah. Kono ora entung, ngrasa nganggo entek pira-pira kudu dadi. Jos tenan nek niki wis. Fabanu banjur padha mbangun sapa kuwi tukang-tukang sak ladene laha keduwe Zulaikha baitan ing omah. Terus gawe tenan. Samat kang jenengi sapa Zulaikha hu ing iku omah dijenengi Al-Qaituna. Omah niku dijenengi omah Qaitun. Omah indah. Omah sing didesain nganggo desain sing nyeleneh-nyeleneh niku dijenengi Qaitun. Kaya nek ngene dhewe lemune omah joglo, omah limasan. Ana omah kampung terus sing rada luar negerinan iki timur tengahan kae omah iki nek sing eropanan kae lemune omah wis omah keong biane. Nek omah keong ya ming mburi kae karang. Ming nyingget mburi. Sing nggo turu iki ming nyingget mburi cilik kae. Masalah wis ora oleh turu njero kok ya. Sing wong wis bacot remuk. Stop buat kowe iki. Qaitun, omah iki jenenge Qaitun. Falamatama mongko tetkalane wis sempurna apa omah. Mbasan wis dadi sempurna apik wae. Kasure jero nek nggo turu ambles. Saking empuke. Angger turu mak bles mah ra ketok. Saking empuke. Tipine 62 in. Kiwa tengene TV ana home theater. Wes. Pokoke ming sarwa sempurna. Jenengan ning mburi
nyetel radio angger diputer goleki ya anune kae tuninge krek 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 krek. Setelane terus mengkor Bio 7 FM Bio 7 gone Pak Indro. Kowe angger obah titik ilang volumene. Waduh. Wes. Krak. Gantilane kae dikencang karet. Wah iki wis home theater suarane glang-gleng kae seru ning lirih. Seru ning lirih niku kowe tok seru ae ning ora krungu jaba. Dadi nek nggo rengeng-rengeng padha karo jan room karaoke. Bahasa kerane cah-cah iki angger mlebu ning kono ki jenenge ngerum. Iki bahasane sing cahan. Wis langsung rengeng-rengeng nikmat kae. Zulaikha le mbayangke karo Yusuf ngono. Ya nek anu maca dhewe. Iki sejarah iki angel tenan jele maca. Nek ra trimo maca dhewe. Karek ling aplikasi kok. Ling aplikasi iki pripun? Nek kita duwe sudut pandang ibadah, segala macam keinginan dan pengadaan sing sifate dunia ini kaya Zulaikha mengadakan dari mulai gawe omah sing didesain berbagai macam cara sesuai karo karep. Niki nek kita punya husnudzon karo punya sudut pandang positif, intine rak nggo gawe seneng, nggo gawe lega. Iki nggo gawe seneng, nggo gawe lega. Intine mesti kuwi lah, nggo apa? Arep nggo nyiksa wong. Ora adol. Iki intine arep nggo gawe seneng, nggo gawe lega. Kita kembangkan tafsir kuwi, kamangka sing jenenge wong wedok iso gawe seneng, iso gawe lega. Walah wis kuwi nek nggon sudut pandang ganjaran ra umum. Cetha pisan dilebur dosane ngantek kaya bayi sing lagi wae lahir resi. Disiapi ganjaran kaya munggah haji. Mlebu kubur bebasan saka siksa kubur karena iso gawe seneng, gawe lega. Lek gawe seneng, lek gawe lega aja kaya Zulaikha nek dheke gawe omah. Wong kono kanggonan bondo jenengan aja gawe omah. Ha iki urung sida gawe lega wis mati. Penak gawe seneng gawe lega sing lanang ki penak nek kaya jenengan kuwi. Aming karek nari kahanan nek ora nari wong wis urip puluhan taun awor. Mesti paham toh? Oh legane bojoku iki, legane bojoku iki. Kuwi ibadah kuwi swarga gawe seneng gawe lega. Penak banget jenengan iki mengkur kon gawe seneng gawe lega. Ning aja gawe omah kaya Zulaikha, pokoke jumbuh karo karep kersane sing lanang wae. Kadang sing lanang iki nek ndelok TV kon ngancani, ayo dijejeri dikancani. Ndak ming penak. Kadang sing lanang iki pokoke nek temandang gawe ning omah kae diujo ora oleh jak omong, rasah ngejak omong. Karena nek jak omong malah nesu, berarti ora ngejak omong ki malah dadi ganjaran gede. Kadang kala saung iki kadang lolana nek saya turun jepaplang kae moh dikancani, rasah kancani. Ning kadang sak wayah-wayah angger turu kon ngancani, kancani.
Ngono kuwi penak lho jane nek do ndeng ilmu ini angel kok kandan-kandanan. Lah nek kepengin oleh bebasan saka siksa kubur, oleh ganjaran kaya munggah haji, kepara dilebur dosane, salah siji carane ngono kuwi. Iki ngibadah tenan kuwi. Ora kok ngonekke bapak niki saiki sakploke tuwa nyeleneh kikrik aja ngono kuwi. Kok lo donekke nyeleneh kikrik kurang ajar tenane. Lah wong pancen dunia iki penuh dengan misteri sing nek jenengan iso memecahkan misteri kuwi ngibadah sih. Kikriki bojo kuwi iki sakjane isyarat saka Gusti Allah jenengan kan ngibadah. Niki sik terus ke sesuk ben mendong saiki. Arahe ning kono kuwi kok ya ora mung sekedar cerita iki. Muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, do dirahmati Allah, mekoleh kanugrahan jumbuh karo apa sing dadi kersa, jumbuh karo apa sing dadi hajat, kemanfaatan faedah dunia akhirat dipun paringaken Allah ten kita sedaya. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.